keringan anggennya manas bagas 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 midanget ingkang sugeng rawuh ipun para tamu telas nggih tamune kathah sering sore pelayo mas berkututi kersa kita gelaturakan panjenengan Ma Ananda Imei saking Mas Sikit Bantaran Gedongan Banjarnegara diaturakan Ananda Imei Kabupaten Batam Ogi Bos Eko Bos Eto Purwodadi mendengarkan.
batin kadung tresna ning ora wani kondang pamujiku bisa katakan panggayaku iki atau ya ampun sana oga dodo kadang yen mati aku melu kelangan batin kadut tresna ning arak bani kandha mengyam tane tan salayo esa treneka alku aduh Gusti katare kawani masih rene aduh katare wedi Gusti masih tak ketut loarono panadaku iki apa pamujiku bisa katakan pegang yo kuwi iki ayo dulur banget bisa supaya makmur ayo nyambut kami ya kangono hasil gunane gunane aja males ora aja males ora pondak apes apa ayo padha keyapan yen kepingin urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane tukang syuting tekone gunane manis aja males muda apa pondak apa ayo sing giat yen pengin urip kang mulya tukang syuting bojone mari nglairno mari ayo ngacung dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe ya
sekali lagi atau bisa balik klater manipun Ananda Ime yang wonten Batam saking menyebut Bobo Sigit Banara Mas Lekno Malaysia ya Lekno Malaysia saking Mas Sigit Bobo Sigit Banara nuwun. Yen kula sliramu wis tak aturi piye Mas ning golek bojo sing bagus kaya koordinatore marga larang iki bojone lairno buka asane sliramu jarine digawe gelap. oh ya ora murung saiki ne dadi rondo kiroyoan lagi aku ya elok royo nanging piye Mas apa Dik kabeh iki wis kebacut aduh Dik ibarat bubur apa ora bakal dadi sego sakno mula ketonku iki tanpa apa-apa nyongkon sapa ngerti ono lama ranmu sing tak tampa kabeh ora perlu diketoni aduh Dik aduh Dik janjiku biyen aku sanggup ngenteni oh ya oh yes kowe lan aku uga dadi judune ora kena prawane Dik iya sing Mas penting ngrasakno randane ora nyono atuh Dik sliramu sabar ngenteni tresno ki tetep ning diteki nyatane apa tresnamu tulus lan suci sing tak suwun jaluk sing nek ana tak gedhe kei pangapurane oh iya andum tresno bebut Tuhan sak lawase arane pasir pinggir ngomong awakku langsung naksir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane kelugu ya Dik tak sigari ti para dadi pitu saben dina aku ra bisa turu kang Andrika ngomong ora ke wektu areng-areng bakar kencang nggo kenini sampai kering awakku iki mikiri Kejang raja satu dona di bang dodot adi bang burung kalau bulu dapat dot godhong sawi enak iku rapan klapa ayo po ati iki estunipun kanggo rika atuh Dik gedang raja satu dadi pangancon tiwawut percaya bukan dodo iki aduh tuh watu yen cili arane pasir pasir watu kambak kali-kali ono ing pinggir bareng ketemu langsung mau mikir iya agak lincutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane gelugu ayo luwi disigari pipa dadi pitu dadi pitung saben dina Apa, aku Dik? ra bisa turu orang karipan kok Kang turu Andrika ngomong ra ana waktu areng-areng bakar gedang
Iya kan tadi Gedang rojo satu donati Bangat cocok Timbang aruok guru nepedot Gedang sami enake kuratan klompok Ati di ati iki estunipun kanggo rika Ya Gedang rojo satu donati baradali gak percaya belan dodoku iki Tenang tuh piye iki piye to yen kowe jaluk lebih mancing aku sing aling yen wis mati rasa ndang ngomong Berdua kira-kira terbaik Pak Dewi Ingkang Jabu dua putri tadi mau nuangkan Pasar Duranjo Tulung Menewakbol Sukorame Labuan Pak Lis Warung Pelosorjo Pak Lis Kipak Robi sing duwe persewaan alat pesta kita kelatarakan salam benci tapi rindu salam benci tapi rindu dari Mas Omek yang punya Malaysia ya salam benci tapi rindu dari Mas Omek yang punya Malaysia Bandaran ya, Kabupaten Batam Sugeng Meresani lewat klub streaming nuwun sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini datanglah kedatanganmu ku tunggu
kecewa mengapa tega hatimu oh kasih engkau kianati cintaku engkau kianati cintaku engkau kianati cintaku. Ye, kini keluar banyak bapak kaur mojo pangi ya. Pak Rena Kampak Modo Lamongan Mas Dandan oh siap Bapak Rena. Koi bujuni Pak Warto bener kakang ya dia arep temenan lamar kula nggo pendamping sampeyan atuh Dik yen ora teko saja sedina kegatonan biayen kaya di mata Pak Dewi gak ketep kakang kula demen sampeyan segede kaya Dewi kula sampe blek-blekan yen ora tekan saja sedina kegatonan biayen kayane mata juga kang sampeyan arep temenan ngelamar kula nggo pendamping sampeyan ngomong karo mimilan mama Lamaran sampean pasti diterima. Waduh, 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 tangi turu malah mbok mangan tanpa lamun nanging aku nekat indo. Mata pedis kabeh golek tambah gedong suruh tanpa basa-basi tanpa pekemo. Aku lali tenan nyatane ora kelingan mau
gedang lutuk gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang painten tok gedang painten gedang lutuk gedang painten Waduh waduh madu ah itu rumah untuk asik madang tanpa lawuh nanging aku nekat timbuh moto sebut kabeh kaya tambo godhong suruh tanpa basa-basi aku ra kena bekewon aku lali tenan nyatane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kaya nerong tuwa Panopi ngompol jadi ngompol Panopi teles kabeh apa aku jebur kali ngompol gak kebelas gedang kluthuk siram memet mantuk-mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang lutuk gedang kluthuk gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk gedang kluthuk gedang kluthuk gedang painten senajan wujud ademong baksi agami berantaning alos manis tur merahati wis suwenggan kanggo golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tambah iso awane ngomah wis ora krasa keluyuran goleki sing disayang nopeng mitranggane goleki ora krasa esuk nganti bengi eman yen kanthi liya kayanya kleya Bang Mitra susul bojone tak sawang mitlok ning apa kegantangan tari desaka kantuan sarwi oce dhewe ingale penclo
leret irong tak sawang tambah manis manis matoe ibu punya yen kelakon nyandi lirat bakal hatiku kegiwa riang ya nasi podeng andudut hati keperangan orang mandut hatiku tansaya dan terus tak senanti sun pikat kulute betul